kanca-kanca aku ayam soko ki ngajak ke Malang. Sabar sing wis tau pas ke Malang ya yo. Nah, tahun ini ana berita sing dijake wong akeh. Jare nang wong Malang ana kabehan tuh. Hah, kabehan tuh duduk kanca-kanca. Ana kabar tongkang sing tedambar. Kabeh tong aku pancen gede. Mergo gone batu kaha. Waduh. Kalau kabar tongkang beku menapa meneng kabehan lu ya. Nah, saitun ngomongin mana koyo. Siki, yo kudu nyimak setan pino. Nah, jadi setan nih, wis pambang tahun juga manung sokat tambah akeh. Baku iki podo tumindak Allah. Nah, anak, tapi anak si jiwang sing manut malang dawuh Gusti yaiku Nuh. Nah, mergo akeh wong tumindak Allah, Gusti cukup banjur gawan malang Nuh. Supaya gawe bata itu kabel sing gede banget. Nah, pas Nuh gawe kapal, wong-wong kudu guyu. Nah, wong nang kono langka segoro ana ning batang pohon. Nah, tapi Nuh gegas Nuh tetep gawe kapal karo anak-anake. Anake Nuh kuwi anak telu. Ana Sam, Ham, lan Yafet. Nah, kapal sing digawe pancen gede. Dawane 107 meter, hebat 3 meter. Nah, 2 hebat 12 meter. Nang jauh digawe bagian-bagian apa? Kaya kandang. Nah, dapat jadi kaya kapal pesias yang kaca-kaca. Nah, bang kapal wis jadi. Nuh, gawane kalau anak-anake, kalau mandune mancing yang kuno jadi cacaya nang walu kalian gusti ngongkon nuh kon gowo kawan-kawan apa sejenis kalau sepasang bakui mancing yang kuno. Nah udan bakui udan nih saya suwe-suwe tes bakui udan kalau buanje 1 second dino kuto gunung kabeh lelep. Nah, tapi Nuh tau kalau kawan-kawan takut dan sebab kebutuhan Allah itu cukupi kalau Gusti. Nah, suwi cilecino Nuh mabuknya manuk merpati wiswi ditunggoni manuk kui akhirnya balik gue anteng gudung zaitun kang segar. Ku arti nih banyak nafas asap. Nah berkuai, Nuh apa ini? Pertambahan yang pegunungan Ararat. Nah berkuai Nuh sok tak kagak metu dan ucap kesupport dan persembahan malang Gusti. Amel ko Gusti selamat ke kandi berboyok banjo. Nah pas sudah berkuai anak petanda kang indah banget yaiku kang sing warna-warni aku kenang banget anjuk nanti lebih banyak kanca-kanca jangan lupa like dan subscribe ya dadah.